Hei, Larry. Aku mari du bersaitama. Gara-gara ngelokne kono buta. Kon mambu iku kan? Iku jenenge aroma kejantanan. Gatel, skripmu salah, Su. Sik. Kon kok ana ambune wong wedok. Kon mari oleh rondo teles ning ndi? Iya, aku tak ngaku. Aku ketemu pas tuku kadal Afrika, lali gak tak pakani. Aku balik sih. Ayo Trik, melu aku ngopi. Aku ya ate makane sisan. Wah, ancen arek gateli kabeh. Buku semene kan iki ana buku togel ora? Le. Hah? Le, aku ate tumbas. Loh, SpongeBob, Bekecot. kon cek ganggu mlebu ning kene. Loh, kon iso bacotan to? Iya, mbok kira dodolan lek gak karo bacot apa payu. Ana buku togel ora? Mreneo, ning kene aku duwe buku sembarang. Masih buku togel, siksa kubur, buku masak, sampai buku Angkling Darmo aku yo ono. Kadang aku yo dodolan cawet bolong. Tapi aku ora dodolan ote-ote, gorengan itu gak dodolan. Lek kon golek iku ojo ning kene, bali o. Laine? Sing iki koyo awakmu weruh. Iki buku tutorial dadi anak kurang ajar. Pas siji mateni nyamuk ning bathuke bapake gawe pentungane satpam. Hahaha. Jokesmu gateli sekali. Mbok kira aku ning kene ate ngelawak ngono. Ya wis matur nuwun, Cot. Aku ra sida tuku. Oh, jamput tenan. Moro rene ra sida tuku.